Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Gyan Salma Aditya. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan nandur timun seratanipun Mbah Met ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti Panjebar Semangat nomer 27 tanggal 21 November tahun 2012. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Ngeten iki umpami kula nedhi winihe gangsal iji ngoten napa angsal Pak. Suluke Sarmi buruh ndeder winih timun ing pelataran omahe Jlegreh, petani sugih. Sarmi wanita sing wis umur, tanpa sanak kadang, ora duwe anak, bojo lan wong tuwa. Sarmi milih tetep melu Jlegreh nadyan buruh liyane padha metu lan ngalih kerja ning panggonan sejik. Anggone ngalih jalaran ora betah karo sikepe Jlegreh kang ora tau ngungake buruhe. Mungguing buruh tenaga kasar ing kiwa tengen kono, Jlegreh dianggep sombong merga rumangsa keceh bondo bandu, gunemane nyelekit, asring natoni atine liyan. Konco buruh ngarani Sarmi monoutun. Wegah glidik rada adoh sithik. Nanging ana uga sing nyebut yen Sarmi iku ndablek. Buktine nadyan tembung-tembunge juragane kerep nglarani atine, ewas semono Sarmi ora tau kacentok rasa pangrasane. Walah, rakyup pretunganku mengko dadi geseh karo jembare papan Sar nek winihe kok jaluk wangsulane Jlegreh. Geseh pripun ta? Sarmi nambung ora mudeng. Gunggunge winih sing didedir iki rak wis dak jumbuhake karo ambane papan sing arep dak tanduri timun. Winih iki kabeh cacahe ana 501. Oh ngoten nggih. Nek ngoten nggih lepat kula mawon Pak. Mboten mudeng je kula kalih pretungan ngeten niku. Sok wae yen wayah panen lan kowe gelem kerja ngunduhi dak wenehi timune. Matur nuwun saderengipun Pak. Yen pengen nandur tuku wae Sar ning toko pertanian kidul Prapatan Ngasinan. Rak mesti ana, ujari Jlegreh. Ngeten niku tumbase bijian napa kilonan Pak? Gek regine pinten? Pitakone Sarmi lugu. Padatan nggonku tuku kuwi pak-pakan jesar. Sak pak isine 51 winih. Mula wis tak itung tenan anggonku tuku winih. Ben jumbuh karo jembare lemah sing dak tanduri. Gek regine pinten Pak? Yen kuwi timun sing apik regane 50.000 repes. Walah, kok nggih awis jebule? Ujare Sarmi njomblak. Mulane nandur kuwi kudu diitung tenan, dimen ora rugi Sar. Lah nek kula nggih tumbas winih timun sedo mboten liwet Pak. Asil kula kerja sedinten mboten nutut. Wong kajeng kula nedhi teng jenengan niki wau, namung ajeng kula tandur teng Ponco dan Latar, ngandhap pagrep ring nika. Menawi dadak tumbas nggih boten kiyat, Pak. Mula dadi wong kuwi pikirane sing maju, ora mung buruh tandur, matun utawa ngasak. Dadi kowe bisa weruh regane winih timun. Yen mung kuwi wae glidikmu, kapan kowe bisa sugih? Ujare Jlegreh. Sarmi kaya ora ngrasa piye-piye, nadyan kandhane Jlegreh nyenggol rasa pangrasa. Sarmi tetep sabar, ngrumangsani derajate. Kejaba kuwi uga mikir, arep kerja tandur utawa matun apa, wong mangsane wis meh panen pari. Arep derep utawa ngasak, nyatane tanduran pari ya durung wayahe dipanen. Karo madahi lemah ana polybag sing kanggo ndeder winih timun, pikirane ngangen-angen. Kapan ya bisa sugih kaya juragane iku ben pikirane maju. Kok teng wingking nika enten swara dak-dok kados tiyang dandan-dandan, ndamel napa ta Pak? Pitakone Sarmi karo niling-nilingake. Kae Kang Jonet lagi nggarap kandang wedhus. Napa kandange pun rusak? Kadose wulan wingi nika Pak Jonet nggih ndamel kandang benda. Lah aku ndek kliwon rak tuku wedhus enceh ta Sar. Tumanggape Jlegreh.
Napa mboten cekap kandange umpami ditambahi mendho malih? Yo ngenah ora Sar, wong leh kutuku wedhus wingi cacahe 10. Walah, kathah nggih. Mbok kula disukani gaduhan setunggal, kersane kula gadah celengan. Gek nggonmu arep ngopeni kapan ta Sar? Golek pangan nggo awakmu dhewe wae kok rewangi buruh-buruh ngono. Ora usah, malah modar wedhusku yen kok gaduh. Mboten angsal nggih mpun, ujare Sarmi karo tetep tandang ndeder winih timun. Wedhus tukon 1,5 yuta kok mung kanggo samben. Nek kok openi payune besok ora tekan 200.000 mergo kuru. Sak nyablek-nyableke wong, yen krungu tembung sing larani ati mesti krasa perih dadane. Nanging, Jlegreh gumun marang Sarmi sing sajake wis kandel atine. Nanging, tanpa dimangerteni Jlegreh, sejatine Sarmi kober ngulapi luhe sing mili ana pipi. Bareng weruh, Jlegreh ngulatake dheweke. Sarmi enggal-enggal salin sloga. Api-api ora ana apa-apa. Sok wae yen timun iki panenane apik, awakmu tak kirimi gule kambing. Mergo wis dadi uniku. Menawa panenan timun sing iki apik, wedhus sing ana kandang kae arep dak belah siji. Kanggo syukuran, dimasak gule ra enak, ucape Jlegreh. Sampeyan nggih remen ta Pak gule kambing niku? Seneng Sar, aku iki saben kliwon rak mesti merlokake menyang pasar, sak perlu andhok sate lan gule wedhus. Leren sak kliwon wae ilat iki pijer nagih. Anggone kerja ndeder winih timun wis rampung. Umure winih timun sing dideder wis wayahe nandur ana sawah. Sing manggone mung ana mburi omahe Jlegreh. Nganti tekan mangsa kuwi, pari uga durung ana sing panen. Merga durung ana gawean liya sing bisa nekakake dhuwit kanggo dheweke, Sarmi nalika dijaluki tenagane nandur bibit timun, dederane ana sawah uga ora nolak. Iki merga Sarmi butuh dhuwit kanggo mangan padinan. Ngulurake bibit timun mung ditandangi Sarmi karo Jlegreh sak bojone sing jenenge Narti. Kejaba pancen wong kiwa tengen Jlegreh wis kembang glidik ana kono. Kanggone Jlegreh malah tiba kabeneran. Awet dheweke ora bakal kelangan dhuwit pituas nandur timun. Cukup mung mbayari Sarmi cacahe ora mingsra. Pak, niki wau angsal kula ngluraken pun manut cara sampeyan. Nggih teng lemah sing empun ditengeri cutik pring nika. Kandhane Sarmi sawise papan sing diuluri wis entek. Njur, lah niki bibit timun kok tesih turne setunggal. Mosok tasar, coba kono diteliti maneh, mbok menawa ana sing kliwatan. Timun sauwit kuwi yo nganggo dhuwit lho. Senadyan wektune wis sore lan kliwat jam kanggone wong kerja, Jlegreh sak bojone lan Sarmi nliti urut papan kuwi maneh. Mbok menawa ana kang kliwatan ora diuluri. Yen diitung anggone net papan kuwi sing dilakoni pawongan 3, ateges ambal kaping 3, awit angone nindakake urut kacang. Ngarep dhewe Sarmi kasusul bojone Jlegreh lan dimantepake dening Jlegreh dhewe. Asil pungkasan kabeh kandha menawa ora ana sing kliwatan. Ya wis Sar, turahan winih kuwi peken wae. Jare kepengin nandur timun ana latarmu. Pakone Jlegreh. Wah, matur nuwun Pak. Mugi-mugi saged awuh kathah tur ageng. Wangsulane Sarmi bungah. Turahan winih timun kuwi njur digawa bali, ditandur, diopeni kanthi diunu, dirabuk, najan mung rabuk tlek pitik. Nadyan tanpa diobati nanging tukule apik. Wis wiwit uwoh sagaran arit gedene, cacah 3. Ganti wektu, Sarmi salin pakaryan yaiku ngasak pari ning sawah sing ora adoh saka omahe. Gawean sing dipilih mung ngasak, awit dheweke wis ora kumanan pasangan derep cara saiki.
yakuwi kanthi gawe kelompok, murih anggone derep enggal oleh akeh. Cara saiki golek bala derep setitike wong telu. Pakaryan sepisanan yaiku ngerit pari kanthi bareng-bareng. Njur kasusul nglumpukake pari sing dirit. Kabajutake gerek kanggo nggrograkake pari saka uwite. Nganggo piranti prasaja rupa roda mawa paku sing dipancal. Arane herek. Pakaryan iki sak temene diayahi wong siji ya bisa, nanging mangan wektu suwe lan nuwuhake kesel sing banget. Nalika wong-wong sing derep padha ngaso, Sarmi nimbrung. Sing ngaso ana wong lanang sing jenenge Diko, karo wong wadon telu, Ginem, Suliyah, lan Surti. Saksuwene ngaso, wong-wong mau cerita ngalor ngidul, sing diceritakake werna-werna, nganti tekan Jlegreh sing jarene lagi nandang lara. Lah, ndek wingi esuk sik liwat ngarep omahku. Jare arep golek gule ning pasar Kliwon. Semantane Sarmi. Menawa wae yo gule kuwi yo Sarmi sing jalari lara, saute Suliyah. Keridu sing nunggu wit kembesi pasar Kliwon kae yae. Sambunge Ginem. Walah, dudu wong lorone genah yen darah tinggi kok. Ya mergo kaken sate gule kambing kuwi sing jalari. Suliyah nramul. Lah tensi darahe tekan pira? Kok diarani darah tinggi? Takone Sarmi. Kabare wis nganti tekan 200. Sing genah ki ngene lho. Diko, tangga cedhake Jlegreh nuli nyambung. Dimen ora kebacut warna-warna anggone nggunem Jlegreh. Lan wong-wong sing ana kono nuli sirep anggone duwe panemu. Miturut Diko ndek Rebo Kliwon, nalika mulih saka pasar, Jlegreh dikagetake karo cerita warta kang diujarake sing wedok. Narti dikandani tangga sing omahe cedhak sawahe mburi omah. Tangga kuwi meruhi wedhus ucul cacah 5, ngebiak sawah lan mangan tanduran timun. Krungu ujare tanggane mau, Narti enggal mlayu menyang papan sing dikandhakake. Bareng wis tekan papan kuwi, Narti meruhi kenyatan jebul sing ana kono kuwi wedhuse dhewe, ucul saka kandange. Gandeng esuk kuwi kabeh tangga padha kerja dhewe-dhewe. Dadi kahanane uga sepi. Mula Narti mung ijen nyekel lan ngandhangake wedhuse. Tur ora bisa sak nalika kanthi bareng. Nalika wedhus siji utawa loro bisa kecekel lan dituntun menyang kandang, wedhus liyane isih katrem mangan tanduran timun sing wis awoh. Tekan wedhus sing keri dhewe, saperangan akeh tanduran timun prasasat wis entek dipangan wedhus-wedhus mau. Liyane rusak kahanane merga kanggo jag-jagan wedhus. Krungu pratelane sing wedok, Jlegreh muring-muring nesu banget. Sing wedok diuneni nganggo tembung kasar, kepara campur pisuh. Nalika kuwi uga Jlegreh ngrasakake sirahe mumet, kasusul dadone sesek. Sing wedok bingung, njur nelpon anake sing ana desa liya. Saktekane anake, Jlegreh diplayokake menyang rumah sakit. Ujare dokter, Jlegreh kena serangan jantung, senadyan durung kepetung abot, lan tensine tekan 200. Sing krungu ceritane Diko padha meneng. Embuh ujar apa sing ana atine dhewe-dhewe. Krungu Jlegreh wis digawa bali saka rawat inap, Sarmi mara tilik. Tekane dipapakake karo panyapane Narti sing katon sedih. Jlegreh isih ngletak ana turone. Katone pancen lagi nandang lara. Sakwise salaman, Sarmi ngulungake gawane kang diwadahi tas kresek cilik, rupa ireng. Jlegreh weruh Sarmi ngulungi gawan marang bojone nuli mojar. Kok dadak nggawa barang pasar? Mbok wis kanggo tuku kaperluanmu dhewe wae. Walah, niki mboten angsal kula tumbas, Je, Pak.
Kula krungu jenengan sakit darah tinggi. Mila niki kula bektakne timun. Bibit timun leh maringi nika pun awoh. Mugi-mugi timun niki saged ngandhapaken tensi jenengan. Jlegreh lan bojone ora semaur apa-apa. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan nandur timun seratanipun Mbah Met ingkang kapetik saking cerita cekak kalawardi Panjebar Semangat nomer 27 tanggal 21 November tahun 2000 gangsal 12. Mugi atur waosan cariyos punika saged dados panglipur sawatawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kakirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.